Semuanya seneng nggih. Luar biasa, terima kasih atas tertibnya. Ya, Mbak Niken Cak Dodo. Siap. Niki sing mresani Kecamatan Bergas ya akeh. Nggih. Saking Kecamatan Bergas. Nggih. Dusun Cemanggal iku sing ngrasani lho, Pak. Pripun, Pak? Lho, pokoke kapan nang iso ngundang Mbak Niken karo Pak Cak Komet karo Wah, Cak Dodo. manut mawon kula niki pokoke. Ini ki ngeten Sing nggih. Bali Mbak Niken karo Mbak Rina. Oh, ngaten. Nyon sewu. Bukit Cemanggal. Pak Dalang nyon sewu. Nggih. Niki aturipun saking panitia. Nggih. Menika katuran minggah wonten pepanggungan. Putranipun Bu Rama nggih menika Mas sinten? Mas Firhat. Nggih, monggo. Kasuwun monggo Mas Firhat. Mas Monggo, Firhat. Mas Firhat. Cik, Monggo tidak wonten pepanggungan. Monggo. Wonten panggung, yuk. Ya. Monggo. Yo, spote, Cok. Monggo katur dumateng Mas Firhat. Oh, ayo. Praturi Jengkar saking Palanggan tumuju ing pepanggungan mriki derek sareng-sareng paring panglipur dalu punika. Yuk. Monggo, monggo. Batang iki malah digo ada selenjo. Monggo, monggo. Kalian Monggo Kang Mas. Bu Rama mau tindak wonten pepanggungan. Banun. Semua cinta damai, salam seduluran selamasing. Sedaya niki hiburane kedah dijaga ketertibane lan kedamaiane. Lah ngoten to Mbak Ayu nggih. Pun nimbali bintang tamu artis-artis kondang-kondang. Nggih Niken. Oh, suamiku datang. Niken. Jare suamimu iki kok rumangsamu ora iso lho iki kayak delok to iki lho, delok. Ayo dibanding. Dari bentuk Ya, ora tubuh, iso, dari eh. bentuk tubuhnya Sama saja anak wes juga, Mas. wes gila, wes gitu. Ndak apa tak karo Ya, piye coba. beres. Nah, wes pas iki lemu karo lemu. Wah, Lemu karo Bae. Maksudnya gino-gino ngono lho. Lek iki Tapi Mas iki lho kaya Arab ayo Mas WA aku lho. Lah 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 lah. Lah nika Ayo, bae kok. Mbak sing kuning kaya Arab no. Arab apa? Arab pating patek genah. kena. anggap kentir aku. Ora. Ayo. Iya, jenengan paling asma sinten Mas? Namanya siapa, Mas? What's your name? What is your name? Ari. Mas Ari. Ari. Ini Mas Firhat. Mas Fir. Oh, ini Firaun. Firhat ya Fir'aun. Bisa bahasa Jawa. Lah Raun. Fir'aun. Asli Jawa ya? Asli Jawa. Asli Jawa bisa Bisa ngomong bahasa- bahasa Jawa. Oh, sitik. Sitik. Oh, setetek Mas. Kok setetek. Setitik, setitik. Hidungnya Setetak. hidungnya asli ya Mas ya? Hidungnya asli ya, Mas? Wah, Asli, luar asli. biasa. Mas, Ada blasteran dari mana? Itu juga Ini apa? Apa? kayak anggora loh. Oh, Bapak dari Turki. Ibu Indonesia, Bapak Turki. Sama seperti saya. Oh, Iya. bapakmu ya Turki. Enggak, Bapak Solo, Ibu Kediri. Oh padha mbak aku. Apa? Ibu Jawa, Papa Gibas. Sawulane bapake dhewe gibas. Waduh, ngawur ae. Iki lho ra diperhatekne iki lho Mas iki. Ya Allah. Turki ya Mas. Turki. Halan bi qudra. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Irunge iso duwa. Ah, ini ibunya. Ya. Ibu boleh berdiri, Bu. Enggak apa-apa, Bu. Lah ini. Berdiri. Ayo. Nah, yo ngene iki lho. Ibu. Ini Bu. Calon mantu idaman iki panggah ibu sik sing Oh, diutamakan. Niken. Bocah saupil ae kok arep ngonta mantu. Ibuke cantike ngono. Ibunya cantik sekali. Ibunya paring asma sinten? Ibu. Ibu. Oh, Ibu Siti Rahma. Bu Rahma. Siti Rahma. Nggih. Suruh nyarikan saweran. Tuh Pak Lurah. Suruhnya. Ya. Oh, suruh nyarikan oh mboten. Mboten wala ning ngene panggung niku mboten ngrembak Mboten saweran niku mboten, Bu. Ning kira ketang nyangoni ngoten. Lah, lah. Pak Lurah monggo Pak Lurah. Masa Pak Lurah mboten nyangoni niku Oh, Pak nggih Lurah. kebanten ngoten. Habis panen. Pak Lurah wonten pinten Bu? Ya. Wonten pinten? Sebelah. Oh, Bapak Lurah 11 Mas. Ah, jadi 1.100.000 nggih Pak nggih. Pas. Monggo katuran. Anak
Kurange ki engko berarti ya Anu Mbak Niken. Pripun? Pak Lurah napa nderek diunggahke Pak? Monggo katuran sekar saking Palembang. Bapak Lurah 11 piantun. Iya, wis kon sluweng rek Bu Rahma. Bu Rahma kok arep repot-repot to, Bu? Alah Bu, alah. Mboten Bu kon kok. Bu jenengan titipne kula mawon. Bu. Alah apa ta Bu? Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak, Hei, badhe ngampil kopo. Bu apa? Nggih ngomponi iki lho. Aku Bu. Nyapa to kok bingung? Sembah nuwun ngono lho, Pak. Bu Rahma kok repot-repot mawon to, Bu. Jenengan kok Bu. Masa Bu mriko ampun supe dagelane lho Bu nggih. Nganu Bu yatim piatu Bu soalé Bu. Hei, Bu, niki kaum kafir miskin, Bu. makasih. Ora ya. Tuku mobil anyar ndek Pajero cepot to emose. Pak Jiro iso cepet ya Allah. Ya. Bu, Isik lagi nyicil pentile. Nggih, matur sembah nuwun. matur sembah nuwun, Bu. Matur sembah nuwun lho Bu, matur Terima sembah kasih, Bu. nuwun. Nggih lho jenengan nggih no. Mosok jenengan mboten to, Bu. Alah Bu matur sembah Matur nuwun. sembah. Bu. Masalah. Ya Allah, Bu. Tuh, awake dhewe njaluk sapa? Pun jenengan titipne kula. Bu Rama bar tiara-tiara cah nom kuwi mosok ya mentolo awake dhewe. awake dhewe lek tak eling-eling malah kaya anak tiri. Awak dhewe iki di depan para calon suami kok iso-isone Nganu. Itu dagelane. Wong meneng bae yo entuk bae. Bae wong meneng ya entuk. Ngerti ngono mau meneng ya. Adewe kaya butuh duit banget. Lho Cak Jojo, Cak Komer. Nggih, Uti matur gempah nuwun, terima kasih. Nggih. Terima kasih banyak buat Ibu, semoga rezekinya semakin melimpah. Amin amin. Rezekinya berkah barokah ya, Bu. Sabar ya Pak Dalan. Bu Rama, Lho, terima Boten kasih. Mas, maksud kula jenengan boten nyanyi ngono lho Mas. Mas, ya Allah, calon suamiku ki ngono kuwi lho, suami daman ki ngono kuwi. Ya Allah, Masya Allah. Mas, Ini mendek dititipke ya. pemuda teladan. Pemuda teladan. Pemuda teladan. Enten ngeten iki kok 10 yoga budal kaji kabeh. Amin. Ora, bar iki to. Nggih, matur nuwun. Mengene Pak Lurah niki engko mengke nek dereng minggah. Oh nggih, monggo. Napa nak jenengan sibuk kula ndongke. Dadi pripun? Ya, malah kok korupsi to. Ayo jelas no, Niki Pak, ya. tegese napa to, Wong Kang? kene nembe mboten Menika kegablekan. wujud syukur, Nggih. dono rasa, dono weweh. Nggih. Sedakoe Bu Rahma saha putra Putra. menika mugi-mugi linambaran pikantuk berkah saking Amin, amin. ngarsane Gusti. Tercatat sebagai amal yang baik. Menika amal jariah. Kados ngeten iki termasuk kunci untuk masuk dalam surga. Amin. Jadi kunci surga itu salah satunya adalah sedekah. Sing niku dereng. Dereng. Kasihan. Oh, ndak niki Mas. Ah, nggih. Sane. Ala niki ndak. Nggih. Ya Allah ngene iki jelek. Sedadi bojone, Mas aku nyuwun apa Dek? Wes. Sabar nggih, Pak. Ora usah nyuwun Sabar. apa wis langsung Tenang diwehi. mawon. Wes langsung lung. Aku tak regani, Mas. Terima kasih, Masya Allah. Masakin kan mahal Mas. Nggih, ngono ki. Oh, ya. Aduh, lah ngene iki lho tansaya akeh. Pun jenengan bablas nih Loh, mawon. Tekan tak. Mbak Niken, Dalam. Mbak Rina nyun Dalam, sewu. dalam. Niki kok mboten napa-napa nggih. Niki mboten nek sekedar kita juga sebagai tontonan harus bisa menjadi tuntunan. Kita nikmati tontonan malam hari ini. Ya paling tidak Bu Rama dan keluarga mau menunjukkan bahwa damai rukun itu adalah dan kebersamaan itu adalah sesuatu yang luar Tepuk biasa. tangan buat masyarakat Jambu, mudah-mudahan kita guyub rukun. Nyon sewu, nek kata kasarnya, wong kari nikmati wae kok nganggo tawuran gak bahaya. Ora usah nanggap kari menikmati. Tontonan Nah, gratis. mula menika langsung saja dikasih lagu bersama pripun? Siapa? Pak Mamat dikengken nyanyi Pak dirasel. Pak. Mamat. Oh nggih, Pak, monggo Pak. Katur dumateng Pak Mamat. Camat ya, Pak Monggo. Camat. Pak Camat diaturi minggah. Oh Pak Mamat itu Pak Camat. Pak Camat. Pak Mamat iki Pak Camat. Oh, Mungkin mboten riyen, Pak. mungkin Oh, riyen. mboten. Nyun Oh, sewu, Pak Camat. Mbak Rina, Mbak, Oh, mantan ini lurah. juga pasti Mantan. jenengan tidak menyangka toh. Tidak menduga. Suatu kehormatan yang sangat luar biasa. Ya. Malam hari ini Bapak Ganjar rawuh
Luar biasa, Pundi, Pak. Pak Ganjar? Ini sing dalu, Pak. Sugeng dalu Pak Bapak. Ganjar Pranowo. Amin Pak Ganjar. Iki lho. Dudu kuwi kok iso ngawur. Astagfirullahaladzim lo tak kira ki tenanan. Oke. Nggih. Pak, matur Sing nuwun. dalu Pak Ganjar. Walah. Perkara rekmone putih kok Pak Ganjar iki lho Mbake nyontok. Pak Ganjar Pranoto. Oh, dudu Pranowo. Mboten. Ngawur. Monggo. Monggo, Pak Mamat. Mamat. Bapak Mamat beserta Ibu Nggih. Rama. Yang saya Pak Mat Ibu Rama wau kalih yuta. Lah. Iya, apa to kok se Kowe iki ngopo kok malah obo? awake Boleh dhewe. pangan cacah ki lho. Jamai. Ah, sembah nuwun, sembah Monggo nuwun. monggo. Niki Lah. Pak Camat luar biasa. Dompetnya masih tebal. Sembah nuwun. Wah, iki nek wayangan kok ping 3 ning kene wis umroh Pak. kabeh ya Allah. Ijing dalu, Pak. Umroh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Monggo Pak paring dawuh Monggo, Pak. kagem sedaya masyarakat mriki khususnya desa Jambu mriki. Suruh nyanyi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat untuk Bu Titik Rahmah. Niki senengi ngerjani kula. Nek mboten didhawuhi, mboten sendika dawuh, nginjing mboten anggap malih. Ning nek kula babakan nyawer, kula gadah bendahara. Pak Haji Agus Kardono kalian Ibu Rawuh. Mangke jenengan nek nyawer nyuwun saweran nika sekalian. Pripun langsung minggah mawon, Pak? keparang diaturi minggah Pak. Mriki Pak Haji. Jenengan kan bendahara niku kula kali Bu Ajar ini. Nggih Pak Camat. Nggih. Kalau saya juga punya itu Bapak Lurah itu nanti yang akan nyawer. Ketua, terutama Pak Lurah Bedono, sama Pak DPR, Pak Suyadi. Oh Pak Suyadi rawuh Iya. ya. Monggo. Engko jadi kepala desa rada nyawer, ojo untuk mulih, Pak Suyadi saking kewarasan ta Pak? saking kewarasan. Pak Yadi anggota DPRD, DPRD. Mas Arjun juga Mas anggota Arjun. DPRD. Nggih, kersanipun sayuk Pak ketinggal Pokoknya itu kok dijaluki. kelihatan kebersamaannya. Ora Monggo gelem Bapak digondeli sareng-sareng jondok mriki. Tak ewangi goto. Pak Lurah Josari. Pak Lurah Josari. Ayo, munggah. Enggak Pak, sareng Pak. Kersanipun ketinggal Oh, njuk monggo. rungkun. Pak Lurah Bedono. Pepunden kula Rama Yadi nggih rawuh. Ayo. Niki Pak Lurah Bedono. Lah, Ketoke wajahe sangar. Tapi arsine lemah lembut. lho nggih nggih, monggo sareng Semua kades sedaya. bisa naik. Niki semua kades santanan jamu iki sami rawuh. Pangapunten monggo. Katuran sedaya kades ingkang rawuh dalu punika. Mboten bersahabat. Tapi asline lemah lembut. Niki nek masalah sawer sok ono sok ora. Ning iki pekso wae. Ayo luput pekso. terus. Menika nembe kundur haji. Oh, alhamdulillah. Turahane tasih kathah. Alhamdulillah. Pak Arjun. Nah, ngriki Ya, kersanipun. majunya. Niki ugi di live streaming datose lho nika le Bapak kades-kades kumpul guyub rukun Allahumma amin. Nek pun makempal ngeten iki kan pun genah lah. Pun saya Pamit- niki Ah. nun sewu Pak Camat. Awake dhewe ngabsen mawon. Niki dites sing paling berajak sing endi? Cocok. Sing Sing paling paling Mbak Niken, akeh Mbak Niken derajate kene. paling dhuwur. Sing paling berajak sing endi? Niki sing cocok Mbak Niken. Iki nek sithik ngisinke. Lek Pak, Lemune ora jamak. Pak niki nisen iki lho Pak Munan Pak. Pak, Ayo dompete do ditokke. Milih pokoke Pak. Oh, nggih, ditingali nggih. mawon sing Teko paling kendel pucet mawon. berarti rasangu. Mas Arjun Nah, nggih. bawa dompet nggih. Bawa, ambil dompetnya. Jenengan iki Manten kudu wani ora apa. Pak nyuwun sewu. Jenengan iki cocok tinggi patuladan. Saged ngrekak-ngrekake
para seniman lho. Ngeten iki cocok Pak niki. Cocok. Kula nggih bekas seniman. Oh, berarti Pernah menang lomba tingkat RT. lombanya. Mboten apa nyanyi iki. Unti niki langsung diabsen mawon. Diabsen. Monggo Pak, Samad. Monggo. Kosek gak goleke nggoto. Nggih. Sik. Nek ketip nang mburi kono. Kayak rembug tua nang Lagu dulu atau apa Kes dulu? nyawerin kersane. Lagu kersa. Oh ini manut Pak. Manut. Lagu sambil nyawer cocok Buat menika. hari ini Pak Haji Agus nopo lagune? Nah niki sing calon nyawerke kula kok. Pak Haji. Lagunya nanti bareng-bareng ya. Pak, jenengan ngundang usul tok mboten nyawer Pak jenengan. Niki Pak Haji. Nggih nyawer lho Pak. Pak Bang Haji. Rekano Yo, lali melu ra nyawer. nyawer. Oh, Niki. Rekano kabeh. Mosok munggah rawani nyawer. Nah niku lho Apa nek patuladan duwe nggih Pak. manten ora wani nyawer ya wah. Nggih. Nggih wagu lho Kula ngoten niku. gantinya niki adik kula. Nggih gantinya. Kok ngisen-isenke manten kok ketoke kok. Apes semen ya. Aman. Pun langsung diparingi mawon menika. Nggih lagune napa? Setunggal Pak? tebak Pak nggih. Lagune napa sing hits Dangdut niki? napa? Jambu alas kali Mbak Niken. Oh, Nah, nggih. cocok menika. Nah, nggih. Jambu alas gang 100 Pak. Nggih Pak. Kandas. Oh kandas ya. Jambu alas riyen Mari Pak. jambu alas bablas nih Nek kandas mboten ya Mas. jambu ya. alas niku Pak Haji Agus kali buri ini mboten kersa nyawerke. Nah, Nggih. Jen seneng banget aku dino iki jen ra usah banyol plus 10% lho. kesaweran. Saweran kae Aku Mbak. 10% iki lho. wujud Oh siap, napa lho? sampean berdua duduk dulu aja ya tak kerja dulu tak golek nih ya. Apa aku dolan kok Mbak? Dolan aku. Pak Jumari Selamat pagi Cekgu. Matur sembah Pak. Mas Mas cakep.
iki bojone. Ya iki ono penyonyo-penyonyo panen. Penyanyi-penyanyi. Panen. Panen. 10% lho. Oke, siap. Iya. Pak, mboten napa-napa Pak gantose riyen niku wonten Covid. Ora apa-apa. Lah nggih, sakniki pun bebas pun Matur aman. nuwun nggih Pak Haji Agus. Kula mun disawerke nek ketok kok jagake ora udu ki yo ngisinke. Lah nggih, jenengan Nggih. Lah, Isin ini kali wis Pak siap. DPR kali Pak Lurah. lah nggih. Nggih. Mula kula wau Nggih, Pak DPR niki. Pak DPR, Niki ini Pak kan Lurah. sampun. Pak Kok Camat derek. badhe nyawer napa mboten? Oh sampun. Loh, niki Pak Haji niki. Ya. Pak Haji. Pak Haji ini tidak menyawer toh, Pak? Napa Oh, pripun? harus. Oh, harus. Kok kan ora nyawer gondeli Oh, aja nggih, entuk nggih. mulih. Oh, nggih, nggih. Ayo nggih. Dek, ditokke Dek, ndak dinyak Dek. Ayo, ditokke Dek. Ora perlu, Mas. Sik. Pak, Kok sik? jenengan lho, Pak. Kula Iya. mboten lho, Pak. Oh iki nggawa pisan. Sik toh. Tokke, Dek. Pak iki gawe acara engko tang mboten nyawer. Oh. Pun nyawer nggih. Pon, tapi titik. Pak Lurah bedono 200. Alhamdulillah. Lurah. Pak Lurah Jambu. Pura. Lurah jambu sudah. 200. Aku nek kurang saka 200 yo isin. Isin apa? Paling gak sak dhuwure 200 lho Pak Yo, nggih. manten ki jane yo 20.000 ora apa-apa. Nggih, mboten apa-apa jenengan Mantan kok malah saya ngeten. ora apa-apa lho, Pak ini. saru. Mbah mantan pun ngrenani kaet Cak, wau lho. kira-kira aku nek ndagel ku payu ora, Cak? Alah mboten usah. Ora usah. Lah ngapa? Malah saingan kali kula mangke mboten usah. Saingan kula kathah mangke. Pun. Udah ada Kula tak apanya. nyawer mangke lek mantap nggih Pak Camat. Nuwun sewu. Oh, ngaten. Oh, Pak Dan Ramil. Ya, Pak Masane. Lah nggih. Niku mau Lah nggih. kandase mboten sios. Nggih. Bu Kaji. Enggak, Niki, kasih Pak, sampun. Nggih, gugur kewajibane. Nggih. Monggo. Oh, Pak Camat, Pak Camat. kandase sios ya, Pak. Sik, Pak, Kandas ulung-ulung kandas sik, riyen. Pak. Pak Lurah 200, aku 200 wae Lah yo. nggih ngoten lho Pak. Nyuwun sewu Pak Mbah. Haji Agus mun 500, Lah. 700 Lah monggo. nggih. Nyuwun sewu Mbah Bantan, nyuwun sewu. Jambu alas iso kepenak lagune niku minangka kendange Pak Dereng, kendang. Kendange Kendange dereng. menika dereng. Kendange Mulane dereng, kendangnya Pak. kepenak kendange lah. Oh, ya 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 ya. Lah, Pak nggih. Dalang. Matur Pak nuwun. Jumari- Pak Jumari mau bagiannya apa toh jambu alas? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lho lah kok bablas lho. Lah wong dalang mau kena nyelawe to wong loro. Lah aku ngurusi kanca-kanca iki lho aku. Tak pikir aku kanca-kanca.
Nuwun Rama. Sembah nuwun. Paringi sehat, panjang umur, berkah rezekine lumut. Amin. Amin. Sampun monggo. Nggih. Dipun lajengaken. Sembah nuwun Pak nggih. Sepeda mulai tepuk tangan kagem Pak Camat ugi Bapak Kepala Desa ugi Mbah Mantan luar biasa. Saya dalu, saya enteng. Enteng piye? Awake iki lho krasa enteng. Enteng kok entuk saweran kowe kok modelmu ku lho kok. Alhamdulillah. Oh, pripun, Pak? Pripun? Oh, le bapake ora. Dokumentasi ya. Oh, Bu Ege. Pripun, Bu? Bu Ege cantik. Oh, niki jaluk. Coba kenarok. Kenarok piye to kok? Ikan kok kenarok. Ora lah kula dianggep kenarok ngoten lho. Siap, Bu Agus. Apa Bu Agus Cardona nyuwun alololololo saya. Khusus kita berdua katanya ini. Nggih, monggo kersane los. Mboten saged beli, Mas. Mboten saged beli. Mboten saged beli. Oke, setuju. Nek gak dindem mboten saged beli. Mboten bisa digamel soalnya mboten damel-gamelan, damel orjen mawon nggih Mas. Orjen Kita menang ora usah. Bon karaoke mawon jenengan. Ayo Mas. Mas Ranca nggih, Mas Ranca. Iki jenenge Ayo Mas. simbiosis mutualisme nanti saling menguntungkan ngono lho ya. Ah, makasih. Nah, ngono lho. Aku yang ngesane karo sampean. Ngono, Mas. Iki apa tejar rasa repot-repot to, Apa Pak? to, Dik? Dik sampean tok mrekano kakake iki nyapa to, Dik? Alah Kula wau bingung lho Bu sing nimbali Bu sinten wau, Dik? Bu Agus. Bu Agus tak kira Ken arok nyatake aku. Dik ni Ken. Ya wis mbah nuwun. Menika pripun? Nyapa? Ini tambahan to. Dikek ati malah rogo liyane. Pekandange semono saya kurang jane, Mbak. Ya Allah, wis balene kabeh wis 150 wis. Dik aja. Kok malah dadi awake gak penak kabeh. Ya. Ayo wis gak apa-apa ya. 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 Yuk langsung dipinangkani pamudutane Bu sinten Bu Agus. Gus. Bu Agus. Halo sayang. Alolo.